Wis to gawanen nek duwite gawanen. Calone kan ya dhuwitku ya dhuwitmu to. Kecuali nek rokok ki nak nggo aku, sampean kan gak ngerokok. Lah ya gak apa-apa to tak ge aku to. Rokoke sampean kan beda ya dibaca ya, heeh. Ya, Ini panjang ini. Iya, panjang no, Teruntuk Bakul Kok dan Mbak Nita. Bakul Kok. Samian Bakul Kok jenenge. Iya. Terus semoga kalian bisa seperti Kok dan Raket yang tidak bisa terpisahkan, selalu sejalan dan satu tujuan. Ojo tukaran nae, ojo nesuan nae, langgeng-langgeng ya. Couple kesayangan kita Agni Lovers siap kawal sampai halal. Dukung dalam apa itu dari penggemar ge? Oh, Agni Lover. Waduh, Agni Lovers. Iya. Anu Apa Mas ya itu? dibawakan ke atas. Oh, Mas Katis. Ada ucapannya itu. Iya itu. Wah, itu buket seperti itu. Wah, Udah Gedemen. Oh, Bajiro tak nek koke lho. Lo kan ini Nita sama Bakul Kok toh, Mas. Iya, heeh. Oh, ki enak apane iki? Wow. Wah, dhewe kon badmintonan iki ketoke. Oh, koyo ngene. Iki ana rokoke Silver Queen. Kok Raket. Terus iki duwe eketan. Wah. Itu diwacane itu. Oh, iya. Bacakan dong. Sini. Oh, ada lagi tuh sayang ya. Mas. Buket tok sak kelir dhewe piye. Ada lagi nih, Mas. Ya. Apa tadi? Oh ya siap. Ini Mas Akbar ditampar dulu. So dimbruk nih. Ini ada ini. Dibaca. Kamu kemarin punya hutang sama aku toh, ini tape ini. Wis to gawanen nek duwite gawanen. Calone kan ya dhuwitku ya dhuwitmu to. Kecuali nek rokok ki nak nggo aku, sampean kan gak ngerokok. Lah ya gak apa-apa to tak ge aku to. Rokoke sampean kan beda ya dibaca ya, heeh. Ya, Ini panjang ini. Iya, panjang no, Teruntuk Bakul Kok dan Mbak Nita. Bakul Kok. Samian Bakul Kok jenenge. Iya. Terus semoga kalian bisa seperti Kok dan Raket yang tidak bisa terpisahkan, selalu sejalan dan satu tujuan. Ojo tukaran nae, ojo nesuan nae, langgeng-langgeng ya. Couple kesayangan kita Agni Lovers siap kawal sampai halal. Dukung dalam suka maupun duka, siap jadi garda terdepan buat kalian yang selalu siap support kalian tanpa batas dan tanpa kenal lelah pokoknya. Dari kalian kita banyak belajar arti kesabaran, kesetiaan. Dari kalian kita yo ngalah. Agni Lovers via grup WA, love you sekebon. Agni Couple kebangsaan dan salam kemati selawase iki wis Bar. Oh enak. Wah. Iki apa? Oh iki nyuwun gendeng iki. Gending. Cakra kembang, duet Mbak Nita dan juga Bakul Kok. Terus wi sing kono kuwi. Sing ini. Wah akeh men. Der. Oh, apa? Der iki. Dir ya. Atau der itu macane. Mbak Niken dan Mas Akbar sehat-sehat bahagia selalu harmonis. Semoga yang kalian cita-citakan bisa tercapai, amin. Lancar segala urusan dan rezekinya. Maaf kalau boleh request satu lagu diduetkan. Sotia Cokro Kembang, salam gemati selawase. Sampean nganggo klambi abang kok kaya iki ya. Lucu ngono. Tapi ini gak bernyawa. Oh, gak bernyawa, gak bisa anu ya. Sudah ya, kayak, Mas. Duduk dulu istirahat nanti lagi ya. Gue iki yuk kik. Baik. Taruh sana lagi, anu Mas Karis. Wah, abot tenan. Wong lanang sing gelem ngongkon aku ya gerak bar tok lah sini. Kok iso mbok bales ngono lho. Iya. Iya, wis. Mana itu? Iya. Nih, wis. Ora entuk rokok kok semasa entuk rokok kok iki. Iso alon ya to. Wes kok cacah ya nek gong keduman rokok dijupuk siji-siji ya. Oke.
Ya. Istirahat dulu Nes. Niki juga ada Mas Yudo, yo disepoti aja dipleroki dibajutne perahu layar. Apa? Oh, Jogja Istimewa. Oke, siap. Oke. Ya, yuk. Dadekne Mas Tris, monggo. Alhamdulillah wa syukurillah malam yang berbahagia ini bisa kembali bersama dengan Mas Akbar. Alhamdulillah Mas Yudo. Wah, ada pantun untuk semasa pantunnya nopo Mas? Tuku kayu neng Jakarta numpak kereta. Dirgahayu semasa nganjuk yang ke-43, semoga jaya sepanjang masa. Amin. Luar biasa. Hebat. Semasa nganjuk itu ternyata menjadi sekolah yang hebat luar biasa. Leres Mas. Lahir dari semasa satu nganjuk tokoh-tokoh yang hebat. Nggih. Kadosta panjenengan. Nggih. Alumni semasa nganjuk. Nggih, leres. Panjenenganipun Pak Ketua DPR nganjuk, Pak Tatit. Nggih, nggih. Menika nggih alumni sini. Oh, nggih. Pak Kolonel Waris Ari Cahyono. Nggih. Asli alumni sini. Oh, hebat. Pak Nito, Pak Panito, nggih, 57. Asli dari sini. Maka dari itu semasa nganjuk menelurkan generasi yang hebat dan berkualitas. Tepuk tangan untuk semasa. Amin, luar biasa. Sampeyan alumni mriki nggih? Nggih, 2019 lulus. Jurusan bahasa ta? Leres, riyen wonten jurusan bahasa saat ini mboten wonten. Siswane jumlahnya 20. Nggih, 26. Halah pacarmu cang ngluyu. Aja ngedu. Alah. Mau lagi didongane modele. Alah model-model kaya sampean iki kapal. Aja ngedu ngobak-ngobak banyu bening. Kula mboten ngobak-ngobak banyu bening karena ada pepatah, kisah atau masa-masa paling indah itu adalah masa-masa di SMA. Yang lalu biarlah berlalu, kita sambut masa depan yang cerah. Nggak bisa. Cinta pertama bagi wanita akan dikenang sepanjang masa. Ora iso. Cinta pertama bagi pria adalah pelajaran berikutnya. Kayak sampeyan niku. Loh, pelajaran kan iya yang lalu, justru yang lalu, yang sekarang ditempuh harus yang dibuat ngomong pelajaran. sapa? Iki mawang Elsa WA karo aku. Sapa? Alah iki malah WA karo aku sing dalek Mas Akbar, WA ning sampean, nek ora percaya buka HP-ne sampean. Ora enek. Ora enek tulisane ngene, cemungut ya sayang. Aja ngobak-obak banyu bening. Ora enek mbok ceken HP ku ora. Alah hafal, lah kok sing lanang ya WA karo Mbak Elsa, Mas Akbar WA lah kok ngene, marah topean. Lambene. Ora. Iki lho sapa sing mbok jak iki? Sinten? Iki. Lah niki pesenane Pak Asop. Kon gawakne dagelan menungso rai naga. Lah niki. Mosok raine wong kaya gayor gong kae. Lah niki pesenanipun SMA 1 Nganjuk, nek mboten niki mboten ya Mas. Oh, nek mboten niki luwung rawayangan. Luwung rawayangan. Kon gawakne dagelan sing rupane kaya takir plontang. Kene lho maju kene wis bocah diwedhaki malah ketok kelawu. Wong iki dandani mbok ya kaya Mas Akbar nyayeni gagah. Aku ya ganteng wedakan rembet-rembet ketok sumunar. Wis awake ireng wedakan putih. Rupane malah kaya galengan. Iki jane rai apa ndut iki. Bahaya jumur. Ngomong apa kono lho wong kok iso meneng ae duwe ide-ide apa ngomong apa. Gagasan apa-apa ngono. Angger tanggapan kok gak tau seneng to Mas. Napa gitu? Mosok enek menungso raine kok mlumpuk ngono kuwi. Rai mecer-mecer di totoli pitik. Rai mecer-mecer totoli pitik ngomong apa ngono lho. Ngomong apa? Lho, iya to ki. Wong iki ditanggap kok. Kan awake dhewe nek SMA 1 dalam rangka HUT yang ke-43. Paham HUT ora? Paham. HUT apa? Hut. Sik wong angel ketok ya. HUT. Lah iya. Apa? Hut. Kepanjangane Hut. ngene kok ora kon napuk lambene iki lho. Sing tak karepne iki hane apa, une apa, tene apa. Lah kuwi lho. HUT. Hari. Ulang. Tahun. Berarti HUT Hut. kepanjangane Hut.
Wong cengengesan iki lho sowaning semasa satu nganjuk paling tidak awakmu ado-ado saka Ngawi. Apa yang akan kamu berikan sumbangsih apa sing arep mbok wenekno ning gone SMA satu nganjuk? Arep menehi apa? Ngawur kene kok ngawir ini arep golek malah kon ngewehi. Piye to ki? Piye to iki jane? Kowe iki kan saka Ngawi. Ya. Ditimbali sowan ning kene dalam rangka HUT ke-43. Ya. Awakmu arep menehi apa? Lho, aku ora ngewehi wong aku rene iki arep golek. Maksudnya penontonnya kalau ben piye ini lho? Ya ben ngono ae. Lho. Ki piye to ki? Ya Allah, Gusti kok angel mentok dijak Angel jak omong angel. SMA satu nganjuk di tahun yang ke-43. Heeh. Kuwi supaya sekolah iki ben maju lho dikapakne. Disurung. Wah, sampean anu ya Mas niki, enten anu kabel-kabel lecet enten ta? Buku apa, Mas? Nyetrum cangkeme niki lho. Dijak omongan kok iso panjenengane Pak Muhammad Asop. Ya. Minangka kepala sekolah SMA 1 Ngawi. Nganjuk. Nganjuk. Lah yo nganjuk. Nganjuk. Maksudnya niki Mas Mondol saking Ngawi. Lah niki teng SMA 1 nganjuk. Betul. Kuwi Pak Muhammad Asop kuwi kowe wis pirsa ta piyayine? Njuk wis to. Wene ana nggon. Nggon wis sakmono mbane mosok cek kurang. Lungguhne ngene lho. Lho, apa stroke ora iso lungguh? Tak tuapuk bosok. Wong kok iso. Maksudnya kaya Mas Akbar ada visi misi ke depan. Nuwun sewu lho. Mas Akbar. Sinten to Mas Mondol sejatinipun? Nggih. Sampean paling umpama dalang ngarep sebutane kan Ki Akbar. Kula dagelan sak paling niku. Lah niki niku wingking titele RM. Loh, aku yo enek RM-e, Mas. Loh, niki RM jenis Raden Mas lho. Lho, sinten? Remukan menungso. Jadi tapi nek masalah studi, masalah sivitas akademika nggak mau kalah. Mergo iki ning SMA pengen nunjukkan gitu, Mas. Iya, sampean S1, S1, SN, SSN, sarjana seni. Saya SPD, sarjana pendidikan. Ini belakangnya IR. Lho, insinyur. Idrokok. Jadi Sales, Mas. tapi jangan dipandang uang niku jalmo limpat seprapat tamat. Giri lusi jalmo tan kena kiniro. Masya to elek rupane, masya to kaya tunggak diudeng-udengi. Tapi beliau itu mempunyai kemampuan, mempunyai kepandaian, mempunyai skill yang hebat. Mbok dipamerne to, Mas. Ini loh, maju ini loh. Maju. Gagasan HUT yang ke-43, 4 dan 3. 4 itu adalah 4 mata angin, arah mata angin timur, selatan, barat, dan utara. 3 itu adalah tujuannya. Hidup dengan ilmu akan mudah, hidup dengan seni akan indah, hidup dengan agama akan barokah dan terarah. Paham ora kowe? Gak. Maksudnya awakmu ki arep menehi apa supaya SMA niki maju ki lho. Jarine nek konsepe nek resepe apa kae jare kudis apa-apa kae. Lah nek kuwi ya jelas to kowe. Jelas piye? Wong iki jenenge misale nek wis sekolah nang kene. Iki wis sekolah paling top. Sekolah favorit. Favorit. Kok bisa sekolah favorit? Lah iya nek wis lulus kok kene, nek wis pengen nyambut gawe. Kuwi enek resepe. Resepe apa, Mas? Resepe 1 kudis. Oh, terus? Loro, Kurap. Oh. 3, Kutil. Lho. papat. Kuman. Kok penyakitmu kabeh mbok omongne iki lho. Lho, masih penyakitku tak omongno. Kuwi kabeh enek artine. Nuwun sewu. Nggih. Kersane masyarakat paham sinten to Mas Mondol sejatinipun nuwun sewu blangkone dicopot ben roh kabeh. Lah dalah. Sirah mboten sembarang sirah. Lho ibu-ibu ngrasani jare. Dagelan sitoke kaya ndase kaya lato-lato ngono. Ngenyek. Aja kaya ngono, Bu. Aja kaya ngono, Bu. Iki dudu lato-lato. Iki dudu lato-lato. Iki ngono bakso beranak. Lho, ngawur e. Lah apa? Tahu bulat. Kudis, kurap, kutil karo Kuman. Kuman. Apakah artinya itu? Kudis Apa kuwi? kudu disiplin. Edan. Masih dadi sekolah ning kene, dadi siswa ning kene kudu disiplin. Misalkan masuk kok jam 7. Lah, 6:30 harus standby. Wah, kok yang ngerti standby barang. Iya, kok yo ngerti bahasa standby barang. Jadi kudis artinya Kudu disiplin. yang kedua Kurap artinya kurap. kudu rapi.
dalam berpenampilan harus rapi. Sebab ajine diri saka lati, ajine raga saka busana, ajine awak saka tumindak. hebat. Luar biasa. Ketoke rupane kados ngeten lho, ternyata angger bengi niku uteke encer. Saking encere ndek esuk metu kok kuping barang ngene. Kae kopok. Mbok genahne lho. Kudis, urap, yang ketiga kutil. Iki lho apa lho iki kok iso Maksudnya kutil maksudnya iki lho. Kutil maksudnya kudu teliti. Artinya kudu teliti. Dadi yang nyambut gawe apa iki aja mung sembarangan, kudu diteliti dhisik. Apa sing kurang, apa sing kliwat, aja nganti salah. Hebat jalma limpat seprapat tamat. Bathok bolu isi ndut kowe. Madu. Lah ya madune ceblok ning dundutan terus tak resiki malah dadi gilap apik ngono kok. Jebul nesunan. Padha kerene jebul. Kudis, kurap apa mau kutil, yang terakhir kuman. Apakah artinya kuman? Kudu iman. Dadi wong iki ora kudu duwe iman. Misale dadi pejabat ora mungkin arek wani korupsi. Sebab duwe iman. Kok pemikirane kok ya landhep ternyata. Mas ya to rupane kaya katembat. Iki kok iso katembat sakmene kupinge sepiro. Kok ya duwe kemampuan tapi nggih nuwun sewu nek diibarat nih Mas Mondol kalih kula panjenengan. Jauh Mas, jauh panggang daripada api, bumi antarane langit. Secara SDM, secara kemampuan dan secara skill, Mas Mondol enggak mendukung Mas. Ilmunya rendah. Nek kon ngimbangi awak-awake dhewe ndak mampu dong. Mas Mondol niku nek cara nyambut gawe, niku cara neng kene ya, cara satpam. Niku kaya Paidi mbiyen lolak-lolok ngene. Paidi. Nggih. SDM-nya enggak nutut. Nek nyambut gawe dengan akal gak iso sing dindelne okole. Dengan otak gak iso sing dindelne otote. Mulane kaya Mas Mondol, nuwun sewu Mas. Niki cara nyambut gawe, cara kerja. Niku pol-pole dadi tukang titik watu. Wah, iki lho. Kowe iki. Sorry apa? Kowe iki nyambut gawe mentok titik watu. Munggah wis gak iso. Ngenyek iki. Kok iso ngenyek? Mas ya rupa kaya ngene iki ya duwe cita-cita Mas. Lah ya cita-citamu titik watu. Lho, sorry ngenyek iki. Apa? Lho, minimal ki ya aku duwe cita-cita lurah lah. Apa? Lurah. Titik watu. Lurah apa wong iki RT maratuane mau milih lho kok iso. Lho. Kowe iki titik watu. Lurah. Lah kowe dadi lurahe aku mau dadi rakyatmu. Aku langsung munggah sak dhuwurmu aku dadi camat. Aku camate kowe lurahe gak tak kei proyek. Bosok kowe. Kowe dadi camat. Iya. Aku mau dadi bawahanmu. Lho, arep dadi apa? Sak dhuwurmu no. Dadi apa? Dadi bupati. Wah. Aku bupati, kowe camat. Ora tak wahi proyek genti. Bosok kowe. Bupati ya rupane kepetelot 2B rong diongoti. Penting bupati. Kowe dadi bupati lah, aku dadi andanmu, dadi ngisoranmu ya isin to. Harga diri iso jatuh to. Unggahi neh Mas. Aku langsung tak polne Mas. Aku mentok dadi presiden. Aku presidene kowe bupatine gak tak kei wilayah. Bosok kowe. Presidene spok lho kuwi. Presiden pol dhewe. Kowe dadi presiden. Aku mau dadi rakyatmu. Lho, aku wis dhuwur dhewe presiden. Aku tetep sak dhuwurmu. Kowe dadi apa? Dadi udan sing deres. Dadi udan sing deres, presiden pas kunjungan tak banjiri. Bosok kowe. Kok maksa mau kalah lho Mas. Aku dadi presiden, kowe dadi udan sing deres. Aku pas kunjungan tak udani deres terus banjir. Bosok kowe. Aku ya ora kurang akal to. Ora kurang akal ya Mas. Piye ampre gak kena banjir? Aku dadi watu sing gedhe. Watu gedhe gak mungkin kena banjir. Ora mungkin, tetep watu gede ra mungkin kena banjir. Iya, aku ora kurang akal. Lah kok iso? Piye supaya watu gede kuwi iso ketrak banjir? Kowe dadi apa? Dadi tukang titik watu. Lah dalah. Kok balik rono neh. Alah. Ngarep endang muni titik bar lho. Nyapun dadak presiden. Tekan lurah, tekan camat, barang wong kok iso. Wong ki mbok dijumbuhne karo kabisanmu. Apa wae ki dijumbuhne karo apa isamu. Iki mumpung sowane nganjuk apa sing arep mbok pamerne. Ana Mbak Niken, ana sinden sakmene mbiyane iki manfaatkan. Oh, dimanfaatne iki. Iya to, milih sing ndi kowe? Awas kowe nek kleru milih biacok kowe. Paling ora ya ditili dhisik. Milih sing ndi? Iki. Iki.
Kowe tak kapuk to. Iki sinden sepuh sinden senior khusus. Iki wayahe laler mengeng. Nah, sing iki ae lho kok iso. Sing di mobil. Sik kita. Ini. Paling ora yo iki lah. Heeh. Oh, gak iki. Gak ki ana sing duwe Nyapa lho. Tapi mboten napa-napa. Oh, bebas panggung itu milik umum. Panggung itu milik umum. Di bawah boleh menjadi pacaran, tapi kalau di atas panggung milik umum. Monggo bapak-bapak ingkang badhe ngumumi, monggo. Hei. Omah dadi. Kowe karo Mbak Niken. Oh, apa iso? Sampeyan nek nyepelekne Mas Mandul. Aku nyepelekne sik jajal kaya ngopo. Niki pelawak mboten sembarang pelawak. Niki pemain ketoprak nggih pernah, ludruk nggih pernah, malah niki kepara dadi pelatih kerawitan. Pelatih karawitan pelatih gamelan kuwi. Pelatih gamelan Mas Model terkenal titisane condong raos ya. Titisane condong raos iki. Niki Mbah Narto. Sampeyan ngerti Mbah Narto? Semarang. Senes Mbah Narto tambal ban niki lho. Aku Mbah Narto Sabdo. Senes niki niku sing latih kerawitan niki. Coba Mas Model. Ayun-ayun buka saka bonang. Ayun-ayun buka saka bonang. Iya piye jajal? Saka bonang iki. 6 loro jiji rolu nempyong nempyong balungan nututi rolu roji lumoluro moluro ji lumoluro nem lumonem roji namo lunem luro lujiro gong. Lho pripun Mas Akbar? Nembe percaya ta? Pelatih kerawitan ayun-ayun buka saka bonang piye Mas mau? Nem loro jiji rolu nempyong nempyong. Wah, kuwi nek ayun-ayun. Saiki nek njajal misalkan gambir sawit. Gambir sawit iki saka bonang, Mas. Bukane saka bonang. Piye, Mas? Nem loro jiji rolu nempyong nempyong. Lho, kaya meh padha to, Mas. Panjang gamelan iki meh mirip-mirip ngono. Oh iya. Pamane Ketawang Suba Kastawa. Suba Kastawa ya saka bonang. Piye, Mas? Nem loro jiji rolu nempyong nempyong. Ibu Pertiwi Ketawang. Ibu Pertiwi saka bonang. Piye, Mas? Nem loro jiji rolu nempyong. Nempyong. Apalku yang kuwi. Dagelan ayun-ayun to. Karo Mbak Niken Salindri. Mbak Niken Salindri. Nuwun para tamu kagem sumawana putring kelenggan dalu punika pepanggihan kalian Hasta Brata kerawitan ing dalu mangke kepareng nimbali panjenenganipun Raden Mas Mondol Tremos Kusumo ingkang kepareng dalu mangke sesandingan kalian apa tak kowe iki? Kok iso Tremos Kusumo? Mas Mondol blekok moncrot. Iki malah ora sampai moncrot. Lah piye? Ya mung cemet. Kalian sesandingan kalian Diah Ayu Niken Salindri bintang favorit yang lagi viral malam hari ini. Wilujeng hampir sani kados pundi babaranipun Mas Mondol kalian Mbak Niken Salindri. Duduk. Sinden nak jeblas iki lho. Buangan terkeri-keri ya mbledos. Kuwi lho nek Mbak Niken iki lho mbok paling ora ketemu karo wanita ayu rupane branyak pasemone kulit kuning ngemugre kok. Lho. Piye ngono lho? Urung. Arep mbok kapane rencana. Ya rencananya tak gandring no. Gandrung ben ketok gagah mbok nganggo blangkon. Lho. Aduh, mati lampu. Mati lampu apa kene kurang dangak ngene lho. Oh lah, tak kira masa enek dagelan sirah kaya cepuk ngono. Iki lho Mbak Niken iki lho. Aduh, Yayi. Yayi garwane wong akeh ya iki. Garwanipun Kakang. Yayi garwanipun Kakang. Kakang kancane akeh. Oh iya. Cah kalau niki nyuwun lakon apa Mas sampean? Lho manut sampean napa? Misalkan lakon Kediri Panji. Oh, utawi Tuban, Wiratmaya kalian Sri Uning. Lah Wiratmayane? Lah niki Batang niki. Kakang niki. Mardika mawon apa sing kira-kira cocok ngono apa? Sing kira-kira cocok nek kados Mbak Niken iki kaya Dewi Sekartaji ketemu karo Panji Tengkorak. Dados Panji Asmara bangun. Lah
Panji Asmara Bangun kepanggih kalian Dewi Sekartaji sajroning Taman Makam Pahlawan. Taman Kaputret. Ya cedhake Taman Kaputret, Taman Pahlawan terus ngiringane Taman Kanak-kanak. Oh, iya. Menika nembe gandrung. Roman. Gandrung roman kekalihipun. Lah nuwun pangapunten, Panji menika kan lakon Kedirinan nggih. Betul. Lah kok iso gawe surjan? Oh, ora pantes. Apa enek lakon Kediri Panji kok gawe klambi iki lho. Klambine diuculi, dicopot. Ora oleh to. Ngligo Kedirinan kok. Kediri lakon Panji. Lakon Panji iki tau ndelok toprak apa ora kowe iki? wayang Kedirinan ora apal aku. Lakon Panji iki anu ngligo. Panji Asmara Bangun kok klambenan. Klambenane apa ya? Oh beda to? Beda. Wah, keren apik Ora to. ro. Sae, nah niki tetep sae. Mas, Mas, kok iso dhek enek kaose lho? Iki toprak dudu wayang kok gawe Kotangon Trakusuma. Rumangsamu Gatut Kaca ngono apa piye bocah nek Nyambut gawe nggih dolanan. Lah niki nek dipirsani para budayawan seniman para isin awake. Saru itu. Harga diri malu, dikira ora ngerti budaya. Ora ngerti lakon. Alah malah ngangge kotang. Cepat bocah kok ora. Mengke yo ora omong. Ora omong untumu pecah kuwi. Wah, ngono kuwi. Delok to, masyaallah ya Allah. Bocah nek ngeten niku. Jan kaya maesan ki lho. Lho, monggo lho nek badhe nyekar. Walah. Payu. Iya. Gawatet jan igone pating pecotot. Kae lho ketemu Mbak Niken iki ne dienggo to Mas Panji. Heeh. Monggo lho Mas Panji. Yayi Sekartaji Sing gagah to. Sing gagah to. Dodone iki lho dibuka dodone buka. Panji kok kelemar-kelemer. Lah. Dodone ramak malah untune sing maju kowe iki. ora untune maju. Lah nyapa? Nuruti karepe untu. Ayo, Yayi. Yayi Sekartaji. Weh. Caketa manapun Kakang Yayi. Neng kene ana papan kene sliramu bakal tak rum-rum. Yayi. Yayi. Piye tak iki kok iso? Lah meneng ae. Lho, kuwi berarti kuwi kurang halus. Lah mulahmu ngendika lah omongan caturanmu ki kurang mibawani. Contone kurang ngene aurane. Aurat ngene lho tak anane. Aura. Mustikaning jagat. Nah, bebasan tepung gelang anggonku ngupadi wanita sing dadi gegantilaning nala memani ing netra. Ora ana liya kejaba mung sliramu, Yayi. Aku tresna tenan karo kowe. Oh ngono kok. Menapa saestu to Kang Mas? Iki tenan jare. Lho, ngono to prasiswa goblok ora umum. Wah, ketoprak ora iso. Toprak kok. Yayi. Ngene lho nadane. Yayi. Yayi. Iki mau dadi sapa? Anu Panji Asmara Bangun. Oh, kok tipes ngene Panji Asmara. Ora lagi bar loro lho, Mbak. Sik sadurunge lakon toprak iki dibacutne ternyata malam hari ini kita sukses, Mas. Nggih. Telah menemukan saudara yang berpisah selama 24 tahun. Sapa? Munggah Ade Victor munggah rene lho, Ade Victor munggah rene. Munggah Ade Victor munggah mriki. Masa Allah. Ade Victor. Nggih, munggah mriki, Mas. Alhamdulillah. Sak menika kepanggih kalih duluripun adikipun Victor. Nggih. Adike Victor. Nggih, adik Victor kono lho jejer karo masmu kono. Tor, rene tor. Wong-wong ben percaya nek Tor, rene tor. Tor, kene. Bang. Nah, Masya Allah, saudara yang terpisah. Saudara yang terpisah Selama berapa tahun, Mas? mulai zaman Borobudur, Mas. pirang Lah atus iki tahun. lho. Lah rupane lho kok iso padha ya. Kayak pion ya. Nah, Nggih, walah jan. Ngene iki genep 20 ngono nek ngedus dingenekne. ora. Iki saugel nek ditumpuk dadi siji. Nah, ini saudara yang terpisah. Sampai namanya siapa? Victor, pikirannya kotor. Nah niki seksi, Mas. Sapa? Niki seksi. Kok iso? Kakian sek kurang gizi. Jadi ora iso gede ya cuwili iki kae. Awakmu nyekel kendang ya, neng kono neng kendangan kono. Iso to kendang? Baget. Ya kono. Nah, mapan. Bocah loro ki lho sikile kaya wortel kabeh. Ayo. Mapan nggonmu. Ayo. Alah. Ayo kae dadi gandrung. Yayi. Ning jagat ora ana papat, ning donya ora ana 5, ning bumi ya mung siji. Siramu sing tak tresnani, Yayi. Alah. Guyune sing wibawa.
Kene-kene Yayi. Siramu bak ora lho wong kok terakne nang gleyang ngene iki jane ora enek bobote mangan kerupuk mau. Yayi. Pelok apa slendro? Yo pelok karo slendro to. Salah sitok. Lho, gamelan digo kabeh nggo pelok. Larase iki lho. Oh, larase to. Pelok. Pelok 6. Weh, ngerti laras ternyata. Nggih, gamelani modele. Gamelani. Pamit aku. Alah kok iso. Pamintaku. Urung-urung ya wis pamit lho iki. Iya. Pamintaku. Oh, wis diganti berarti. Ganti untumu pecah kuwi kok. Pamintaku. Gandrung. Andret. Nimasito ase. Bocah kok nganggo apa-apa sarwa pantes lho. Lho. Wer nyapa wi? Arep nguyuh. Lho. Arep nguyuh piye to? Gandrung iki yo. Lah gandrung maksudku posisine kok ngene arep mbok kapakne. Yo dipangku to kok. Oh, ibaratnya kaya tari karonse. Kaya Gatut Kaca Gandrung. Ing antarane Gatut Kaca karo Sugriwa. Apa? Pergi ke mana? Pergi kok iso. Iya. Atut runtut tansah reruntungan kene nyanyi ndak pangku Ladala. Waduh iso main ketoprakan kaya ngono kuwi ya. Mas Mandor kaya hebat luar biasa. Prae bantri le. Ayo iki nggonmu. Kowe urung iso ngene iki aku dhisik ngene le. Menang kowe ndal berarti aku. Alah. Menang sapa ndal karo kowe? Menang aku. Akbar yen apane? Urung. Dok, Awas kowe. Dok, apa? kok sikilku keter. Sebar sumbar kok sikile keter. Sumbar sikile keter. Wah, Piye to? Enekmu go celi kleru. Ngapur. Nakal wi jarak kuwi. Jarak kuwi. Oh, Mas. Nyapa? Dia memegang. Oh. Aduh. Akbar tau ngono wi, Ro. Hei. Wo. Mas Mandol, kita itu di atas panggung itu berperan bagaikan sandiwara. Ibarat memegang, aja mbok pegang mek ngono. Iya, Sopan santun, subasita, adab ketimuran, tata krama. Misalkan cara megang iki aja mbok kenekno, tapi cukup ngene tok bae. Ini toh. Cukup ngene tok bae. Tadi dia lagi megang piye, Om? Ngeten. Lho, ngeten lho, Mas. Ngapur kowe. Contohnya piye Mas Yudo? Ngeten tak. Lho, cara arep jamil janggut. Lah nek mau cukup ngene tak. Lho, ngene tak. Ora perlu kok ora lah, Mas. Lah kok malah akeh kowe? Nyontoni, Mas, nyontoni. Kono pisan kok guru nyewah. Nesunan pacare nesunan. Repot musuh tilasane Elsa iki. Hei. Aku bariki mantuk aku. Aja. Cara aku nesu. Nesu no. Wong edan. Ora kuwi mau ki bendelo wayang ya, Om ya wi mau biasane nek tanggapan budal 3:30 jam 8 lah kok jam 3:30. Masa ta? Matok inggon semayan karo cah ngluyu. Masa ta? Apa? Lemangkane ndek mau tak WA gak gelem jawab iki ngono to Mas kelakuanmu iki. Ora ya, mau bubuk manis aku. Bobok manis karo kuwi. Ya ora to ya. Ya tidak. Asline apa, Ndol? Asline WA-an karo Elsa lho. Kowe anu tikus piti. HP-ne ndi? HP-ne ndi? Aku HP-ne ngendi? HP-ne nyoh. HP-ne. Delokan. Alah ora jujur wong lanang iki. Delokan wacanan. Kuwi asline jeneng Elsa ning kono jenenge Parno. Ben ora konangan. Apal aku model-model ngono kuwi. Lakuane dalang-dalange ngono kuwi. Lagi. Iki sayang iki. Lah, sayang ki sapa? Ndi kene. Dalang. Kene. Ora oleh tangane cukup ning kono diam. Ya, sayang ndi. Iki sapa? Sik ta. Iya, tangane. Lah sayang kena fotone gambarmu nek iso. Ora, itu. Ndi to? Sing ndi? Masuk gambarmu. Lah kok rupane persis mbokmu. Yo anake kok bocah. Anake aku lali aku. Sing mau lho anake yo gak oleh. Wis. Wis, apene Sita. Apene Sita, Mbak?
Ayo Ndol, dirayu neh Ndol. Alah. Bengi iki menang kowe Ndol. Menang aku. Iki lho, dalang kok HP-ne disita. Pacar yo munggo jeneng tok Mas Mondol bae ganteng ya. Aku pancen ganteng. Bagus, apa meneh lek diceplot bangkane. Aku malah kelingan gone kuwi. Pengen lah. Kok keprake suarane ra penak ya banterno. Banterno den keprake suarane ra penak. Lah jejeg iki urung kurang banter. Lah piye? Sing banter jejeg ora saka sone. Lah piye? Lehmu nesu lho, kurang tenanan. Mas Mondol. Iya. Dodone sampeyan yo. Lho. Tak bales engko. Bales ye. Enek anu kok Ora masalah. Kan di panggung kan untuk umum. Neng panggung ibarat kendaraan plate kuning. Iya. siapapun boleh naik untuk umum. Pamane aku karo Om Yuda ya biasa karo Mas Mondol biasa. Nek tak pengen. Iki jane cangkeme sing obo-obo yo. Wis pertama. Alah. Soale kono ndek mau wis di WA karo mantane. Ya wis. Anu ae. Diwales ae gitu. Sini Om Yuda. Oke. Alah. Monggo salah sipon monggo. Mbak ngene penak ya. Oh enak yo. Tapi suwe-suwe yo kecu. Mantane dhek L300. Wis L300 ya. Terus iki lho Mbak Niken sampean ngenak nek lawoke. Alah. Modele sok imut. Anake sapa iki? Anake sapa? Anake Pak RT. Terus. Terus Wis ora gede dadi apa? Maling. Mantri. Mantri apa? Mantri suntik. Suntik ka sapa? Nyuntik kowe. Ra pareng tak slowentik bisa tak selentik lho. Oh, kuwi ngono tapuk. Kentek ngene lho. Oh, selentik ngene. Tak patan desem. Kayak Bojonegarem kowe. Kita di pacar Bojonegoro ya. Ya punya aku pacarku ya di mana-mana ya. Ya, iya dong. Apa itu pacar cuma satu ya kurang ya. Kuno. Nyapa mela-melai. Iso jentak. Mela-mela. Berarti pacare kono luwih akeh. Padahal dhewe mau ya gur guyon ya. Krungu-krungu jare nang isi ya duwe sitok sinden. Ora, ya ampun. Dalang yo ngono kuwi. Dalang kelakuane dalang ning dinggon ngono kuwi. Ya Allah, astagfirullahaladzim. Dalang wis kelakuane. Makane kok mesti bolak-balik ning Solo menyolo terus. Alah sampeane dadi pacare dalang sabar, Mbak. Ibaratnya kaya botol kecap kalau isine nek nanti penting botolnya mulih ngono lho. Ruki, apa to bathine duwe bojo dalang, duwe pacar dalange apa? Lah penake bojo apa? Lho, penake bojo dagelan. Kok iso penak? Lho, misale paling ora yuk gundul ngene iki. Lho, pikirannya bludrek, pikirannya bludrek. Lho, misale pikiran budrek, lho dijak guyu. Jak dagel guyu. Marot tuane niki lho guyu kekelen geblak ngantek mati lho Mas niki. Sakit anu ya. Lah nek bojo dalang, misale blonjo muntek, paling yo Upamane Mas, belanjane kurang. Suram-suram diwae. Mas aku nyuwun cincin. Jaluk cincin. Pokoke bendina jaluk apa disuluk terus. Mau yo enak Mas aku. Ayo ganti lanjut. Panji. Ya. Tatan kinggang Asik. sarambute. Rambut. Hop. Nah, iki lho. Sarambut. Hop. Terus. Datan kinggang sarambut. Hop. Alah. Rate hop. Datan kingkang sarambut. Cep. Ngono lho. Datan kinggang sarambut. Cep. Aduh, ora gawe hop, ora gawe cep. Datan kingkang sarambut. Wis. Nah ngono lho. Datan kinggang sarambut. Nek mboten dingeten ki mbrujul wis ngoten lho. Apal karo model sirah gundul niki aku. Omongane mesti Ya. Wis. Kok iso kecer.
keperwujud bae. Mang ra iso. Yo. Datan kinggang sarabot lamun adoh caketing ati. Mboten Mas. Amune sampe nek walang sangit lho ngger. Aku nek Wong aku sebagai kancane rada ngadoh kok wong bocah kringete kaya solar. Aku nek prendagel pancen golek walang. Oh. Karo dijak omong-omongan penyanyi. Sampeyan sing nyanyi ben aku digandrung Om Yuda ya. Ngene lho, Ntan. Iso apa ora kowe? Bang Bros. Sampeyan rada rono. Lah, Dagelan kok diselendrak. kae to kowe iki. Minggir kono lho kowe iki. Kuwi jane sinden apa gali? Jak omong-omongan yayi, yayi. Ya, ngono. Mustikaning jagat. Mustikaning jagat. Apa panjalukmu bakal tak Apa turuti? panjaluk bakal tak Waton turuti? ranjunmu Waton dune ranjunmu. lintang lan rembulan ning jagat ora ana papat ning donya ora ana lima ning bumi ya mung siji. Katresnanku ya mung kanggo sliramu. Bebasan tepung glak anggonku ngupadi apa to? Ngomong dhewe. Iki tak warai lho. Marai cepet ora karo-karo. Rambutmu kang ngemak ngembang bakung ireng. Metramu mblalak-mblalak bawang sebungkul batukmu nyelo cendan-den tak sawang pasuryanmu katon glewu pindho golek kencana rambutmu ngemak ngembang bakung irungmu banggir tak sawang pasuryanmu katon glewu sabra kowe cangkem kaya baduk sumur ngene kok Iya, baduk sumur. Caci. Heeh. iki lho Rambutmu kang ngemak bakung. Terus Lambemu nyigar jambe, bokongmu gede. tekan bokong bareng. ikar bokong jambe piye to Aku angger keserimet untu yo ini. iya rambutmu Rambutmu kang ngemak bakung. Pasuryanmu? Pasuranmu yen tak sawang katon glewmu. ngene lho lambene ngisore dindul ngene Dindul. glebo Pasuranmu yen tak sawang katon glewmu. Kene yayi. Siram bakal tak glewmu. kabeh Kabeh kok glewu. Yen cedak tansah mulat. pripun swantenipun Sae, Mas. kathah ingkang mastani Mas Mondol menika swantenipun kung angger liwat ning ngarepan tangga-tangga teng pundi kung Kae nyeluk Mbah Kung. Terus Sida Delokan larasmu lho teko ngene. asih turu tuhu terus entek wong terus turu. heeh. Pindho mimi lan mie goreng ya. Pindho mimi hamimi o. mintuna Terus Mimi mintuna ya cek butuh mimi. ayo Nimas bareng ana tepi wajib. lah nyapa dadak wajib iki lho Lho padha karo bak mati di akhir ayat. jenenge Kol-kolah kubro. dadi nek wajib Wajib nek senep senep nek pak asop asob nyidam terus Sido asih bebrayan. luar biasa. napa niki lajengane Ben dikancani ya, Mbak Nika. nggih dipun kancani Heeh, sama Mbak Ingkar ya kena. Piye? Musik to. Awake dhewe iki mrene ndang takon apa perlune. Ngono. Awake dhewe ngono kuwi lho, Kang. Wingko nek ceramah sewengi ndak rampung. Ngono. Ora nek enteke ndang takono, awake dhewe iki rene iki janjane ora arep meguru, ning arepe goleki ilange Petruk. Ngono lho, Kang. Mriki. Panemban Kiai Dawaluddin. Ya Antarja piye? Kula sowan dhateng mriki niku saklintunipun badhe puruhita dhateng Jengandika. Badhe wonten babakan ingkang badhe kula tangletaken dumateng Jengandika Rama Panemban Kiai Dawaluddin. Sing kok takoke apa le? Ngaten Panemban.
para pepunden Pandhawa niku rak awit siyen mboten nate pisah kalian para punakawan. Lah kula dateng mriki niku badhe madosi ilangipun punakawan Petruk. Petruk ki panganan apa? Lho niku sanes niku tiyang. Oh menungso nggih. Abdinipun para Pandhawa. Dados kula sak adi-adi kula sowan mriki badhe madosi murcanipun Petruk. Monggo Sang Panembahan. Mbok menawi paduka mangertos Petruk sak menika sampun pejah napa taksih urip. Kowe tekok Petruk isih urip apa wis mati ngono ta? Nuwun nggih, taksih urip napa sampun pejah Panembahan? Gumantung rasamu dhewe, gumantung rasamu dhewe. Yen kowe percaya Petruk isih urip, ya pancen isih urip. Yen kowe percaya Petruk wis mati, ya pancen wis mati. Gumantung rasamu dhewe, gumantung rasamu dhewe. Trong tung tung. Piye Kang? Gumantung rasane awake dhewe. Nek yakin Petruk urip ya urip, nek Petruk wis mati ya berarti Petruk wis mati. Takonono nek awake dhewe sing percaya nek Petruk jek urip, saiki ning ndi cae? Romo Kyai, piye Antarja kula badhe tanglet malih. Tekon babakan apa? Kula pitados, kula percaya Petruk niku tasih urip. Lah banjur sak menika kula badhe tanglet Petruk sak menika nek menawi Petruk pancen bener-bener taksih urip, Petruk mapanipun wonten pundi Romo Kyai? Gumantung rasamu dhewe, gumantung rasamu dhewe. Yen kowe percaya Petruk ana jagat kulon, ayo pancen ana jagat kulon. Yen kowe percaya Petruk ana jagat wetan, ayo ana jagat wetan. Gumantung rasamu dhewe, gumantung rasamu dhewe. Trong. Piye? Kakang Antarja piye? Trong. Musik ta? Trong-tunge iki engko lho. Nek percaya Petruk ning jagat kulon ya ning kulon, nek ning ngetan ning ngetan. Meguru karo wong kocluk. Mbah, Antasena piye? Aku percaya Petruk isih urip, ora manggon ning jagat kulon, ora manggon ning jagat wetan. Aku percaya Petruk urip cae ning kene. Endi cae saiki? Gumantung rasamu dhewe. Wes, iki nek terus niki nganti jam 7 isuk iki. Ngene ya Antasena. Aku ora perlu jelasne, ning tak duduhi kata kuncine. Kata kuncine napa? Petruk ora sah mbok goleki, mengko nek wis wayahe balik, mesti Petruk bakal balik. Mbah, piye? Sampeyan wis tau ngemut mercon bledos? Jawaban kok ndak menentui piye? Aku malah ora percaya yen sampeyan ki kiai sing winong wong ing dewa, kiai sing wis weruh sadurunge winarah. Jal, saiki aku arep takon. Bariki arep enek kedadian apa? Oh, kowe tekon bariki arep enek kedadian apa? Ora sangku gumantung lho. Ndak kok. Bariki ditanono Antasena? Heeh. Kene arep ketekan Anoman nggawa Putri Ngastina Dewi Banowati. Yen ndak percaya buktekno.
padha becik lakumu Anoman ndering Sambikala Kiai. Kowe bar dikeroyok karo Kurawa. Iau ora? Inggih, leres Kiai. Ning kowe mundur mergo Baladewa sing maju nggawa nenggala. Iau ora? Inggih, sowan kula mboten ijen panemban. Kowe nggawa bojone Prabu Duryudana, Dewi Banawati. Ya ampun Anoman. Iki apa wis tekan pondok Sumur Jala Tundha? Sampun Sang Dewi. Lah ndi gurumu ndi kiaimu? Kula aturi madhep teng wingking niku Kiai Dawaluddin guru kula. Ya ampun Batobat. Ganteng cempe Anoman. Astagfirullahaladzim ya Allah. Ya Allah, ya Allah. Alhamdulillah amma ba'du. Kucluk. Enten apa to yo? Kula badhe sambat ning isin wonten santri-santri paduka. Anoman, kula wonten dawuh. Wonge nek ora duweni keperluan begadang aja begadang, turu. Nggih. Antarja, kula wonten dawuh. Sesuk subuhan sing adan kowe. Turu. Ora entuk santri turu bengi-bengi. Nggih. Aja lali wijik sadurunge turu. Nggih, Kamo Yai. Are kaca, bubuk. Wis wengi. Nggih. Antasena, kowe aja mbling le. Turu wis bengi, ngono? Aku ngerti ya jane. Mbah Yai arep nyenuk mbok Dul. Astagfirullahaladzim ya Allah, ya Allah. Astagfirullahaladzim ya Allah. Amma ba'du. Kowe muridku ora dhewe kowe. Aku mbok arep nyenuk mbok Dik. Iki engko nek tak senuk tenan piye? Ya Allah. Pripun yo? Sakit napa keluhane napa engko? Badhe konsultasi napa? Yai, pripun? Aku mangan ora enak, ngombe ora seger, turu ndak iso angler. Sampun dangu sakitipun. 3 wulan. Gulune kemeng lumayan. Ngadeg maknyar konang-konang rada. Mungkak-mungkuk nemen. Tangane sing tengen. Sing tengen. Nah, gitu. Megar mak biar. Keri mboten. Bel gedes yo keri to. Oh Kiai bel gedes yo keri. Lah nek keri niku tegese sampeyan isih urip. Ngono. Wong cek ngadeg kaya ngene kok yo isih ngarani mati. Sampeyan isih urip. Sampeyan miturut panyawang kula disuntikno tekan ngendi-ngendi ora mari. Digawa ning dokter yen perlu luar negeri ora iso waras. Lah banjur tambane apa? Nyun sewu. Jenengan wiwit cilik mbiyen napa duweni kanca lanang sing cedhak bendina runtang-runtung ngalor ngidul ning durung bisa ngungkapne rasa tresna kaselak rabi dewe-dewe. Nggih mboten. Nggih mboten. Iya. Wiwit sekolah sampeyan nandur tresna ning bareng tumekaning padha kodrat sing tumempuh kudu rabi dhewe-dhewe. Iya. Malah kadang kala nek jam istirahat pas jaman cik sekolah nu sampean cocok noroki nokokne sarapan. Iya. Ada.
mergo saben dina weruh, mergo saben dina temu, ora ngira babar pisan obah jroning kalbu, ora ngira babar pisan obah hawa nafsu. Ing antaraning priya wanita ingkang padha nandur tresna, ing antaraning lanang lan wadon kang padha nandur bronto, lamun bisa ketemu obah jroning kalbu, obah jroning kalbu. Nggih mboten? Iya. Namun demikian kodrat kang sumandang nyapa tuh kecek-kecek nyapa. Namun demikian kodrat kang sumanding kono rabi dhewe sampean rabi dhewe. Namun demikian jroning ati terus nyawiji, jroning ati terus nyawiji, adoh ing mata cedhak jroning rasa. Iau ora. Pun kelima niki. Final. Sing sampean kangeni ngarepe A. A. Sampean kangen karo Arjuna ya ora? Tobat ngaturaken pangapunten awit sedaya kalepatan kula kinten paduka tiyang saudon telu saurupan tinipun jebul paduka menika Kyai ingkang waskita winama ing dewa. Kula kangen kaliyan Arjuna Sang Kyai. Nangis entuk ning aja daerah kene lho. Daerah sensitif. Sampeyan nek nyedak-nyedak ki iso kluget-kluget dhewe ngoten. Iya ya ampun. Sampeyan arep ing ndi? Uyuh. Gusti nyuwun ngapura. Layak ditambani tekan ngendi-ngendi ora waras, layak ditambani tekan ngendi-ngendi ora bergas. Tinemune jebul dicedhek karo Kyai Dawaludin, tinemune jebul bener. Ya sampean wis urip dhewe-dhewe serabi dhewe-dhewe wates saiki ana pageri kangen entuk ning kudu nganggo wates, kan? Kabeh eling-eling kono ya wis bebrayan, sampean ya wis bebrayan. Nek dikandani malah mlengos. Nyuwun sewu slerekanipun dereng dipun. Ya Allah, ya Allah. Lah wong slerekane mlutu diunggahne medune. Ya Allah. Nyuwun ngapunten Radi Lancang. Nggih. Pripun paduka saged nemokaken kula kalih Arjuna napa mboten? Nggih, pripun nggih. Sampeyan nunggu 15 dina. 15 dinten? Heeh, mengke Janaka Pak insyaallah kudrating pangeran mengke mriki cae. Ya ampun. Mengke kula ketemu kalih Janaka. Nggih. Ya Arjunaku, ya ampun. Napa saged ketemu? Nggih, patone sampean mulih dhisik, engko nek wis 15 dina rene meneh. Mboten kula tak nginep mriki mawon. Lho, nginep mriki. Nggih, kula sisan badhe ngaji teng mriki, kula pengen saged alih baktak sak jemkak kok dadal rojak. Ainukin. Ning mriki kamare nggih sak wontene lho, sak wontene. Wonten kasure. Mboten napa-napa penting kula petuk Janaka. Nggih. Belok kanan pun teng mriku. Monggo Panembahan. Ya. Yo sapa iki jeding? Kula Sang Dewi. Gadhok kaca? Nggih. Lha ndang metu wae yo aku kebelet pipis lho jero nganti nonong kaya ngene iki. Nggih. Kula tak medal riyen. Nggih. Medal. Kowe metu aku tak mlebu. Yo lawange tak tutup aku tak dodok. Gerajak. Yo ya ampun ngisor iki kalen to, Mbak. Layak suarane gemuntang. Astagfirullahaladzim ya Allah. Ya Allah, amma ba'du. Nah, penuh rupiah. Aja dilek. Tut. Wonten dawuh Panembahan. Kowe arep nyang ndi? Badhe medal pados angin. Aku arep salat tahajud.
Engko nek enek tamu arep ngrubeda aku, singkirna ya. Kuwi mara bahaya kanggone Pertapan Sumurjaya Tunduk. Nggih, ngestaken dawuh. Tindakno. Miat langeneng kalang yuwana gelar pandamuncar tinon lir kekonang surem sorotetan padang kasolan pajaring purnameng kekono dasari mongso katiga Katut kaca. Kula wonten dawuh Mandura. Kowe ya meguru nang kene. Lho ringke, aku pengen petuk Nyai Dawaludin. Nembe nindakaken tapa brata tak jogarke mboten angsal. Mbuh ora idep. Kena ora kena kudu ketemu ing dina iki kelawan Begawan utawa Kyai Dawaludin. Nyuwun sewu paduka kundur kemawon menawi pengen slamet. Mboten usah ganggu gawe etalak trolong ning kono. Yayi, pane rong krang. Allahumma bisamawati wa fil atmang daladas wa indah wila bitni ya lamu ma baina ti ma khalqa wa yukhituna bi sa'il ilmi ila bi masa wa si'a kursi samawati wal ardi wa la yaudu khiftu ma wa wal alil atik kebobolan Sumurjaya Tunduk. Pun tresnane marang Dyah Kanon Cinawi. Pranyata pandhita sing winong wong ing Bathara Ketitik arep tak crolong Nenggala daya angin lesa sing mbandang marang ragane Baladewa. Yo. Akal musuh akal, okol musuh okol. Pancen tak akoni Baladewa yen perkara kawaskitan, perkara ilmu alus aku ora bisa. Aku bakal sambat marang adikku Yayi Dwarawati Prabu Kresna sing dadi titising Bathara Wisnu. Kresna tulungono aku Kresna. Ana pendhita anyar katon, pendhita tak tundung-tundung. Pendhita anyar katon sing wani ganggu gawe marang Prabu Baladewa. Tulungono aku Kresna. Yen kowe ora nulungi Baladewa, ora usah dadi adine Baladewa.